Sugeng siang, salam rahayu sagung dumadi. Alhamdulillah hirobbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Wonten ngarsanipun para sesepuh aji sepuh ingkang dahat kinabekten, sagung para lenggah, sagung para tamu kakung miwah putri ingkang saduhu bagya mulya, langkung-langkung wonten ngarsanipun Bapak Sugiono dalasan Ibu Marsilah sakala wangsa ingkang saestu kula hormati. Atur puji kalawan syukur kunjuk dumateng Gusti ingkang murbaing dumadi, awit kanthi keparengipun kanthi sehwilasanipun alhamdulillah wonten titi wanci punika kita saged nyawiji kanthi kebaing kawilujengan. Amin ya rabbal alamin. Bapak Soibu kakung miwah putri ingkang satuhu bagya mulya, ingkang salajengipun keparenga kawula matur awit asmanipun kadang kula sepuh nuninjih Kang Mas Sujatri Prawoto dalasan Mbak Yu Wargiati Sinengguyung sedaya baraya, ingkang sepisan ngaturaken sugeng rawuh dumateng para tamu, sugeng rawuh dumateng kadang pisan kinasih ingkang mijil saking Padukuhan Karang, Kalurahan Ngalang, Kapanewon Gedangsari. Nggih, ngaten menika kawontenan wonten ing griya kawula ingkang mapan wonten RT 3 RW kalih Padukuhan Karangrejo Wetan, Kalurahan Ponjong, Kapanewon Ponjong. Sepisan malih ngaturaken sugeng rawuh kasekecakna lenggah. Bapak Soibu kakung miwah putri ingkang satuhu kinurmatan, salajengipun Kang Mas kawula ngaturaken agunging pamatur nuwun, ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami, awit kanthi doa pangestu panjenengan sedaya, awit kanthi doa pamuji para sepuh bini sepuh, alhamdulillah wonten tabuh kirang langkung tabuh 8 pawenjang anak kula kekalih nggih pun Deno Ayu Yusinta Nurrahmawati kaliyan Bagus Taufik Krisdayanto sampun kalaksanan ijab kalawan kabul kanthi lancar gangsal mayar mekaten. Sepisan malih Kang Mas Sujatri dalasan Mbak Yu Wargiati ngaturaken agunging panuwun awit pandonga panjenengan sedaya. Bapak Soibu kakung miwah putri ingkang berbudi, mawantu-wantu kula minangka tiyang sepuhipun Sinta kaliyan Mas Taufik tansah nyadong donga, tansah nyadong panyaruwe, tansah nyadong pangestu panjenengan sedaya murih anak kula kekalih ingkang nembe mlebet Balai Wisma bebrayan lelumban wonten madyaning masyarakat sakmangke sageda tansah pinanggih atut runtut guyub rukun tata titi tentrem dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Sagung para tamu kakung miwah putri ingkang rinengkuh ing karahayuan, ingkang salajengipun Kang Mas Sujatri dalasan Mbak Yu Wargiati nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun anggenipun nampi panjenengan sedaya saking aruh gubeh saha suguh sarwa sarwi kirang nuju prana saestu sedaya wau awit kapurba winatesing kawontenan pramila Kang Mas Sujatri nyuwun sih samudra pangaksama.
Bapak Ibu kakung miwah putri mekaten atur pambagio Harjo Yuwono ingkang saged kula aturaken pinangka talang aturipun Kang Mas Sujatri Prawoto dalasan Mbak Yu Wargiati paripurnane ngatur kasekecakno lenggah ngantos paripurna pahargyan siang punika mugi rahayu ingkang sami pinanggih widodo niring sambikala tinebihna sak kathahing bilahi cinaketna agung ing redana mugi tansah manggih Sukoharjo Bagyo Mulya waradin sagung dumadi saking kawula kathah tur ingkang boten meranani penggalih kirang subosito saha trapsilane nganggen kawula nyarirani Kang Mas Sujatri pinangka talang aturipun saestu kanthi raos kang ijil saking telenging manah kula nyuwun agunging pangapunten. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun nuwun.